Sangrasekane putra kang andlok saking wiyati yoga sariring warna kang gumelar jroning bumi tan winus kang lagi suka pariku suka kocapok pasiban Jawi Raden Antasena ngedruk lemah kaping 3 jumudul Raden Antarja. Cahya Pandhawa pangirsa sang Bratayuda narya tawuring Bratayuda gawe kaget rasaning pun Kakang Dupisiadi ngedruk lemah kaping 3 ndak kirana Pancabaya. Ana apa Adi Antasena? Aku bakal mundhut prisa marang Siadi keterangan kepiye anggone bakal nyuwun bali ning negara Ngastina. Kang tak kandhani ya Kang iki panggayuhe awake dhewe ndendhe wurung permana gagal. Lho tegese kepiye? Akeh wurunge tinimbang kelakone. Sebab saka sebab aku bareng matur ning ngarsane Waji Duryudana dikukuhi karo Eyang Durna. Oh ngono, iya. Monggo tak lirak-lirik kok aku mau weruh wadah tegesan kok kaya udute Kakang Setija lah kuwi. Jarum 76. Setija kok jarum 76. Wah yakin kangene ora jarum 76 samprit ngono segemang-gemang. Lah aku lak terus tondo pitakon lho. Kok dadi Kakang Paijo ning kene iki ana hubungane apa iki? Mula sing saka kuwi ayo saiki didum gawe. Kowe milih antarane siji loro iki. Kowe milih rembug apa milih mandang gawe? Nek rembug piye nek mandang gawe piye? Nek rembug mengko ana apa-apa sing rembugan Antasena. Ning nek ana apa-apa kowe kudu mandang gawe. Siap siaga. Antasena bres-bres. Oh ngono. Ya. Milih ndi? Wah nek omongan iki dadak nganggo mikir mengko nek kleru mengko aku nek omongan ki lambene nyok kecokot kleru malah cilaka. Njur piye? Aku tak milih sik mandang gawe. Rembukane aku. Iya, ya wis kono semingkir. Kae galu Durna kliyek-kliyek rene kae. Mengko mesti arep menehi kabar kae. Semingkir Kakang Antarja. Iya, Kakang Antasena.
ngalinganira Dasta jemenong yanira mangsa Antasena wis rasa bengak-bengok aku wis krungu. Ngopo mrepeke aku Mbah Ayo? Kowe saiki arep maringke negara Ngastina apa ora? Aku ora lila lahir batinku nek nganti negara Ngastina dicekel wong manca. Tak aturke mau arep. Negara Ngastina kuwi nek dicekel wong manca padha karo dadi uriping penjajah. Penjajah kuwi senengane gawe ngrekoso sing dijajah. Diperes kringete, dipeksa tenagane, dikurangi mangan lan ngombene. Mengko ora dipinterake malah dibodokke lho kuwi. Kowe mula minggat saka negara Ngastina men tak cekeli negara Ngastina. Pak ngono ya? Ha iya kok. Kok ngejak-ngejak napa sih? Ah, bro, entas nang linting brengos aku ndredeg. Rombongan kok ngejak-ngejak. Mulane adate rada anget kok adem. Bol ngejak mbrono. Oh, sampean ngati-ati Musa Antasena ora ngati-ati pun bebayani. Antasena. Apa, Mbah? Saiki ngene wae. Kowe kena mbayang negara Ngastina sawutuhe nek iso ngalahke Durna. Oh. Kowe lah, yen ngono kuwi arep mungsuh karo aku. Wah. Aja meneh kowe dina iki aku sing dadi senopatine wong Ngastina. Yen pancen kowe nggawa kanca, aku saged nenggalin kerubutin wong pirang. Ora lunga bebayani iki kowe kelakon. Lunga nah. Mau senengane melarikan diri. Yo, yen pancen ngono karepmu tak ladeni. Eyang Durna aja mleh kok maju sak wadya balam. Ora kelakon ketiban tangane Kakang Antaja dekok dalan. Sambatul kali kati kayu. Tiban Antaja, tangane Antaja ora melet. Iki ya ngono. Apa? Sok meneh iki nek obol ayo nganggo tata-tata. Aku nglinting udut. Wah, mbakoku do tiba kae. Kowe satriya kudu siaga sak wanci-wancine. Ana dawuh ya. Ah wong mane wis saguh, anu kok malah nglinting udut. Mbok yo ning nglinting iki dilereni kemareman. Aku nek wis kurang ngerangin kowe lho. Udut kok ngerangin. Katri gumulung mangrempak ing wadya. Durjagara reh kagiri-giri. Dina iki patine Nurjangis. Dene ora mau nganti kok ampu-ampu ta Kakang, musuh cah enom wis wong tuwa. Ngrumangsani tenagamu wis ora rusak. Nantang Antasena lah. Ketiban tangane Kakang Antarja rampung ya aku Antarja wate Antarja. Wis melet-melet. Hawang kowe kok kandhane ora. Meng digawe ngrangin. Ah, tiban tangane Kakang Antarja rampung nyaul. Ya. Stop. Hah, koyak wadiku iki. Sampeyan niku rombongan apa musuh? Kok mau ning ngebes apa omongan apa-apa katakan kene. Kula meng praktekke Antasena niku pancen anak Pandhawa niku ngeten niku. Kulina diwulang
kulina ditata, kulina dikompakake. Beda karo Kurawa. Ah Pandhawa niku anggere Antasena tiban tangane Antasena. Hamblek damu unyuk Antarja. Des. Sambat tuh klengar. Kuwi mau. Ha iya. Tiban tangane Antasena unyuk. Kuwi mau. Ha iya. Unyuk. Ah, mah. Kono unyuk penak sik dunyuk kuwi kok anggepe. Awang perang kok temen unyuk. Sik dunyuk kuwi nganti telo-telo. Kartomarma Antarja Petana. Hi, sing iku. Keprang gulmadyaning ayuda mungsuhnya kang padha lawan ungkeh srukatiti mula Antasena kendel ing negara Ngastina sugih bondo kendel wani dombane Antarja opabamu hayo janji Kurawa ngeman negara Ngastina baling tanganing putra-putra Pandhawa Antarja sago ngamuk ning negara apa kena ngamuk ning negara Ngastina hilang nyawane Kartomarma mati diri aku
Aku ya iya. Aduh, bentar sih aku. Aku ya iya. Jagat yo. Gandrik putune Ki Ageng Sila. Sampeyan ki ning napa? Ha kena godo ngono kok. Kena godo. Aku kula kena. Kok sampean melu kena? Tak dongengi. Kartomarma nyekel godo. Perang karo Antarja bus wah. Godo karo godo Kartomarma lena tempiling-pilingane jengkangkang. Jengkeang wis. Mundur brangkang-brangkang godane diguang. Wah, ngenengi aku. Des. Terus balik kowe. Des. Terus jejak iki mau. Oh, tadi kula kebalikan. Heeh. Kok kula menyonyo sampean mboten? Aku nganggo helm. Iya ya. Ah iya. Ah wis. Dadi des mriku terus des mriki niki mergo sampean nganggo helm. Heeh. Ora sak tenan iki jane kepiye? Weh. Pun tak takon tenan. Weh lah ditungenge. Den tang dening. Des terus kowe des kowe njejeki aku ya iya. Yakin? Yakin. Sumpah, sumpah, muga-muga aku ketiban ingkung sak golonge. Ngono wae gelem aku. Aduh, mati aku. Oh, aduh, pecah kula paman. Urip. Mengsah Antarja trampil nyekel godo. Sapa? Antarja, ha kan biyen lah kok kandhani kae nek nyekel godo trampil. Godo dipun tarungaken dhateng godo kula mlesek kula digepruk godo. Kula mundur godo diguang. Dawuh iki man. Tak kandhani aja seru-seru nek kok godo. Aja ngomong kayu watu ora kena krungu. Mau ya. Godo nyeloros kono tangkap des. Tak pentungke wakne Gondaldura wis mbebeki. Aku ndak konangan to. Aku ya melu mbebeki. Oh. Dados godo wau jenengan tampan itu dikamplengke sirahe Eyang Durna. Apa ning aja omong-omong. Mengko dak Durna krungu. Oh nggih. Dikeprukke ora. Mabur tak tangkap des tak dudukke Durna bres. Niki wau. Aja omong-omong. Aja omong-omong. Konangan. Oh jare rombongan ning ngebise do dunduman udut jaluk-jalukan kok dadi nang kene musuh. Aku wane kowe ra kok ngedumi aku dadi ijeng. Warna-warna wae. Pripun iki? Setijo petuk Antarja nggih Tio. Mangke kula petuk kene.
Tejo manguwun-uwun punuk ya magulingan majeng ronangga ana mungsuh kang padha lawan kok dadi Kakang Stijo iya aku Hadi Kontorjo ana apa Kakang kowe kok mapan ning negara Ngastina buncining rembug ngene Antarja saiki yen pancen kowe njaluk negara Ngastina kena ning kudu ngalahke Kakang Mustijo Antarja Antasena Bali Senopati Agung negara Ngastina Stijo Bumantara Kasura lho kowe kuwi wong Ndarawati ora duwe hak menang melu-melu negara Ngastina ora rembugan kena kowe mboyo negara Ngastina ngalahke Stijo iya yen pancen ngono hayo tangkep jojo kantaran bau genti melu cokos sing pengape tugel belum pikir-pikir kok jebul penak sing ngomong kowe mung ngomong wae ngobo karo aku musuh Kurawa musuh Kartomarma musuh Stijo aku kok meneng-meneng meneng wae adung-dumane mau piye adung-dumane piye kowe saguh tenaga aku omongan lho ren iki peperangan tenaga sing kudu dumandang maju ana maju wah musuhe Kakang Stijo oh Pak Ijo ning kono Stijo kok Pak Ijo aku dicokot siung pengapit panas rasane Adi Antasena kowe kuwi wong telu ki jane aku kowe Kakang Stijo ki nunggal pabrik aku putune Bathara Baruna Dewane Grameh aku dinehi pupuk nanggo nambani wong mati sing mati sak pinggiring pasti kowe ya dinehi upas Calakuca kowe putune Kaki Nagaraja Yadewa Kakang Stijo kae putune Bulus Jawanganala kae ya duwe
pusaka tegese duwe upas. Saiki kowe maju. Nek upas Suramandi. Lah apa? Aku duwe ali-ali akik mustika ning ngene. Lah kene ndek akik ampuh. Lah tuku nang pasar kok. 150. Wis tak incim regane 150. Ana. Saiki satriya duake kono. Tak pedhone Kakang Tijo. Prabu Stijo Bumantraka Sura kataman ali-ali manik mustikaning geni hajur kumun pur tanpa kinukup kuandhani eling-eling Prabu Stijo kagungan aji panca sunya bumi gregah nyawiji kuandhane Prabu Stijo wangsul kaya daya ngene. Dadi kalah karo Antarja. Mongko sampean matur ning ngarsane Kanjeng Diwaji saguh ningkes para putra Pandhawa, gedene para Pandhawa. Dereng sepinten menika Antarja mengsah paduka beduka sampun dados wanda. Kula dereng kawon. Oh, dereng kawon. Dereng kawon. Wah, paitane isih kandel. Apa Yayi Antarja gadah ali-ali mustikaning geni, kula gadah ali-ali mustikaning bumi. Iki Yayi adolake, adu-adake. Sing 150 tak du. Gajah, akeh saka nganu kuwi blulung. Antarja hamuk. Kakang Stijo duwe akeh ampuh. Ayo maju. Kembar ana kadigdayanipun Kakang Yayi Antarja bapuh. Ayo maju tanding karo aku.
Ngopo Kang? Kalah. Iya. Wis pun Kakang saiki arep kok seneni ya karepmu, arep kok uneke karepmu. Nyatane aku kalah karo Kakang Stijo. Kadek dayane. Ali-ali mustikaning geni kalah karo ali-ali mustikaning banyu. Wong sak kandhani aku kowe Kang Tijo kuwi nunggal pabrik. Kowe dinae ali-ali mustikaning geni. Yo. Kakang Stijo ali-ali mustikaning bumi. Lah kuwi aku ya dinae akeh ali-ali mustikaning banyu. Mula kok warpa satriya kae ngrangkep dadi jawatan pengairan. Sembrono. Wes, nek kalah mundur. Mundur kono. Iya. Aku tak mundur ngati-ati. Ora usah diweling wis gedhe tuwa kok ngati-ati. Penak ora wis tak rasake. Kacarita Raden Antasena Bramantya ing penggalih. Sigra musus ali-ali mustikaning banyu. Elok ing jagat ali-ali mustikaning banyu dipun ungkulaken ing akasa. Satemah ana peteng dedet mendung leliwengan. Ilanging mendung ana udan barat nempuh para kadang kula geger mawon. Adem, dingin. Adem, dingin. Kowe kok melu-melu kuwi ngopo to, Dur? Kula niku kajemen kok udan kok ora oleh. Wong sik gelem kok jalane ora mekone dhewe apa ya aku ora oleh melu pamit muni ajam. Wong Antasena kok diladeni. Nah, buka bendungan banjir tenan. Nggih, Antasena nika wong anu pegawe pengairan. Tatake dibuka. Aduh, janji lah kok. Man, apa? Gumun kula niku ora mendung kok. Oh, udan nggih. Ha salahe, linggo warung kok ora jajan. Malah paringan jan pripun iki angger Stijo pripun, Ger?
Inggih Kurawa wis kewirangan kabeh. Antasena mang jajal nganggo ali-ali mustikaning bumi lah. Nganggo ali-ali manik mustikaning banyu. Tumungke ngakasa ana mendung peteng dedet liwangan dadi udan. Aku Kurawa nika Durmagati nganti ngalor ngidul mung nganggo kathok kolor tok. Jarike jantelke ten nguwit nika ora barang isin-isin nggih. Antarja Antasena pancen gawe wirang karo aku. Hyang apa nedya kula tegeli. Apa sehana pusaka kula gadah pusaka Kiai Nagapasa. Yen pancen tiyang kalih menika kiyat nampani Aji Nagapasa, jemparing kula ngendhat palimurda. Ya, coba tamakno. Kagiat risang kabirang winangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana. Adikku Diantarja Antasena kudunipun Kakang ora tegel marang Siadi, rening pun Siadi gawe wirang marang pun Kakang kepeksa aku tegel karo kowe. Apa ingkang tak cekel? Kacarita Prabu Stijo Bumantara Pasura sigra ngasta jemparing naga kawasa kebat kaya kilat pesit pindha tatit lumampahing jemparing kenging jajanipun Raden Antarja tembus Raden Antasena sirna margalayu. Jroning carita Raden Antarsena lan Raden Antarja datan bisa pejah nanging rikala ngenika saged pejah awit minangka cobaning Bathara nggayuh dudu sak mestine. Sirna margalayu sadya kalih. Rasaning pun Kakang adikku bocah loro. Kowe tak tamani Aji jemparing Nagapasa jebol jadamu ning Antasena mati bareng. Yen kowe nggugu marang pun Kakang ora bakal tegel marang Siadi. Yang Durna, apa tijo? Menika Antasena lan Antarja sampun pecah. Nah, wis cecet ketok wela-wela kemenanganing Kurawa. Antarja Antasena mati. Upama ta wit dirampeki saka pang-pange sing cilik-cilik. Pang-pange entek mengko njur deleke. Gare wong Pandhawa, Werkudara, Janaka kuwi anggere krungu anake mati ngenes atine.
aja susah mergo tresnani karo anak. Saya lara, saya lara, saya lara, njur mati ngenes. Ah. Ari mbiyen yangku dadi yangku. Upama ta mbiyen ora di. Gampang angel mijete Wirati mateni Pandhawa. Oh. Nggih mboten Dipatih. Ora nek aku. Lho. Kok ora? Tak kandhani ya. Wirti watak wantune Werkudara. Krungu kabar Antarja Antasena matine negara Ngastina nesu. Nyekel godhol Kitasari digelundhungke krebes, krebes, krebes. Do kepeng mati kabeh. Aku urip dhewe wong jujur kok. Maya. Ha wis kuwi kok. Aduh, lajeng menika kados pundi caranipun? Amrih mboten kedelangan para kadang Pandhawa. Ngene wae. Saiki patene Antarja karo Antasena akana prajurit dilebokke ning Pancaka diguwang ning segara. Mengko yen sik takon kuwi kandhane sapa? Iki kandhane kawula Ngastina sing saguh dadi kurbaning Bratayuda ngono wae. Dadi aja menek disine iki Antarja Antasena aja. Oh iki Dipatih kula wonten dawuh. Akon prajurit Antarja Antasena dilebokke Pancaka guwang ning segara. Ih, wis tak kethoki kok. Maju. Stijo gawe patine Pandhawa samenika ngeten. Kula caos mawon blakan kemawon. Sejatosipun Eyang Utari sampun kula dhelikaken wonten ing Borawati. Kula titipaken dhumateng Rama Prabu Bedha Kresna. Tentunipun badhe kula suwun mangke menawi sampun kula suwun kula badhe apus krama dhateng Kanjeng Rama Dewi Utari dipun tenggo Yai Angka Wijaya pun dadosaken ratu wonten negari Ngastina. Ngeten mawon. Njur Angka Wijaya kepiye kula semanggaaken Eyang Durna anggenipun damel pejahipun Angka Wijaya. Ya. Dicuni kula wonten dawuh saiki ngene. Goleki Angka Wijaya ning nyuwun ngampil kagungan dalem kreta. Habra kencana. Mengko aku kowe Dursasana lan Tirtanata munggah kreta goleki Angka Wijaya. Nek ketemu Angka Wijaya mengko ditembung utawa dikandhani arep dadekke ratune negara Ngastina. Iki kreta Habra Markata titihane ingkang sinuwun anak Prabu Duryudana nganggo methuk calon ratu ngono. Nek tekan jero njur dibunuh. Oh ngono. Nggih. Wis cetha wis. Sip. Sewang-sewang lampah kula badhe wonten Durawati. Ya, aku tak golek Angka Wijaya Stijo.
iku saknyatane Sena Sudibya Sawara ingkang kinarya lan jenging carita ora kaya negari Mamarta ya negari Batara Kawarsa. Natana samono Sang Prabu Puntadewa lenggah siniwaka kadhep kadang sekawan. Raden Arjuna ingkang petenging penggalih tawang-tawang tangis awit icalipun Raden Angkajaya miwah Dewi Utari. Angrerepa mring ingkang Raka Prabu Puntadewa. Datan katalumpen ingkang rayi kembar Raden Sedewa miwah Raden Kula. Semawana panenggaing Pandhawa Raden Werkudara satriya gagah singgageng Birawa godhe kok simbar dodo lamun mancing kayuda datan wonten ingkang saged ngawonaken gumleger pidha guntur lamun to ngandika semawana ingkang putra satriya pring gondani raja muda Raden Gatotkaca ya Raden Tutuka Harimbiyanmaja. Sidhem permanu datan wonten Bangwalayusi kekayon datan Ebah Samirana datan lumampah kaperbawan. Penggalih Dyan Arjuna ingkang tansah mijilaken waspa sambat kaliyan ingkang ruka miwah para kadang. Mangkono nggiyani Rangrepa Prabu Puntadewa ingkang sampun kadalaning lati.
yen gawan dalem moncar ing Astina arsa ngandika do ya ipunta kadang yen ora geguru danyang durna resak sonang ndalwi doya ihariyo seno Yai kadangipun Kakang Janaka aja banget-banget anggonmu ngrasa anggonmu sedih Yodi percaya marang sing gawe urip Gusti Kang Murbeng Rat Gusti Kang Murben Dat kabeh pacoban iku mau bakal ana dalaning kamukten sarta dalaning pepadang susaya anakmu Syangka Wijaya ilanging Eyang Utari mbok menawa iku kanggo pacobane anakmu Angka Wijaya pangrasaku Angka Wijaya lan Pancawala tak gawe padha kabeh iku klebu yogaku Janaka aja banget anggonmu lirwa sanga kewajiban adekmu dadi pangayoman adekmu dadi prajurit Yayi Koko Prabu pepunden kula menawi Angka Wijaya mboten ninggal-inggal walya temaing jati temaing waluya sampun dados tekad kula sumpahing manah kula nyuwun jinempa ngangin kapundhut wonten ngarsanipun Gusti Kang Murbeng Dat ingkang saking menika kula lila lega Koko Prabu Yayi ngerti ya Yodi siji dalaning pati loro ketemu ning jodoh telu tibaning wahyu iku ora kok manungsa kang murba lan wisesa nanging kuwi wisaning Sang Hyang jagat Kang Murbeng Rat nadyan kok gedhe ngono kok kuncen ngono yen pancen Angka Wijaya lan Siadi titi mangsane tinimbalan mring Gusti 1000 dalane nanging sanadyan kowe sumarah ning ngarsaning Gusti
yen pancen Gusti durung kepareng kowe pinundhut ning ngarsaning Kang Murbeng dat 1000 dalane anggone wal bebendu di Janaka Jlambrong adikodo susah yen kowe nangis aku melu nangis kaya didodhok rasaning dadaku kaya sinuduk gunting rasaning atiku sabab opo Harikala Wijaya isih bayi tau nyecep payudaraku tegese Angka Wijaya wis ngombe banyu suci kang mapaning jagatku tegese tanpa beda karo Gatot Angka Wijaya tak aku anak tanpa beda Antarja Antasena Gatotkaca yen nganti cilik loro Angka Wijaya lara gedene mati aku melu kelangan aku bakal bela patine Angka Wijaya bela larane Angka Wijaya aja sedih aja susah aku ndak melu nangis Jlambrong adikku Sena yo percaya marang Hyang Widiwasa ya Di ora-orane durung titi mangsa iki Angka Wijaya tumpeng pati durung mangsa iki adimu Permadi musna ngelingana jangkaning jagat kang sinebut perang Baratayuda iku ora mujudke mateni Kurawa nanging iku sanggemban suci mrasta angkaraning rat kang sinandhang Kurawa jejiban suci ki mau durung dirampungake pun Kakang lan Siadi mula Kang Saka iku aja nganti Siadi ngege marang Yogswamu ya Di iya mung gumunku kabeh padha nangis padha sedih ning apa sabab sedewa mlirik wae meneng wae sedih ora matur malah kepara meneng wae tegese apa pancen larane Angka Wijaya sing gawe sedewa rening sedewa kuwi kondhang wong pinter ya lahir ya batine gawe karo Angka Wijaya lara yen Angka Wijaya lara nganti mati tegese Wahyu Widayat ora bisa dadi ratu ning negara Ngastina titising Wahyu Widayat ilang sedewa gadhang anake loro Pramusinta lan Pramuwati bakal dadekke ning negara Ngastina dadi ratu apa mengkono sedewa yen pancen kowe kepengin dadekke ratu anakmu Pramusinta Pramuwati aja gawe larane Angka Wijaya aja nganggo kowe tumindak culika batinmu ngenengi Angka Wijaya ikhlas Angka Wijaya ora dadi ratu ora apa-apa iya Di sedewa yen pancen kowe kepengin dadi ratu ning negara Ngastina pun Kakang rila lan batin apa kowe kepengin dadi ratu ning Amarta wis kene dadi ratu pun Kakang tak dadi ratu dongkol Mas Ngabe